suruh munyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel video suruh munyuk. Oke teman-teman ya, pagi kali ini setengah suara. HP ku ning kene. HP biru. Apa senang ku? Kan anu nyomot. Ulo piro? 6. 25 kok dadi 6. Wah. Lampu nak sudah loro. Ku kok tak bapak. Enggak mene buka deh. Gak ora aku ora anu marai. Wis kes ki aku apa rono sik kes yo. Delok ember njupu ember. Ya perono dulu. Ambil. Oke teman-teman. HP ku ning ndi mo? HP ku mana? Oh iya. Ning. Dur mesin cuci baru bombah. Dinginnya malam menambah kerinduan karena itu likur berangkat tuh di awal gimana aku carry ya bah carry gimana aku carry guys tuh enak hati nih enak keriku oh siapa bakal tak unboxing nih rumah dong carry dah mulai bah kemali wate ya, semua ini nih. Kayak Mbah Dame sapora lah kayak. Ya, ya ni men kowe. Aku neh delo, Mbah. Kok aku. Oh, iya Mbah Dek gak gue ber. Iya. Mas, Mbah. Mulai. Iki lho, Mbah. Lho, mulai di sini. Mulai di sini ngorong. Peleh. Ruwet kowe. Ngorong. Lho, kok di sik aku, Dek. Tak jaran ngaku nang kono lho. Mbah, aku wis mang ya Mbah jam 5. Jam 5 opo? Wis ngene-ngene ape mulih aku. Ape mulih aku? Iwak mijek iwak. Iwak mijek. Lah mang bar masak-masak jere. Iya. Kon salam kabeh. Astagfirullah kek tiga gayi lho guys. Ngene kok besti jere. Tak pres. Wong sak mene ngono. Ngene kok besti jere. Ya wis ora. Ora usah, ora usah besti kan. Aku ora kudu besti-besti man. Wong besti mung mek ramek ibadah. Krek gitu loh guys. Mangkel aku, mangkel aku. Hei, genku. Sepurane ya. Aku ya matur nuwun ya nenek salane, nenek kurane ya sepurane lho, Bos. Alhamdulillah, Bos. Tetep tetep. Ayo mulih. Woi, mulih dong. Iki lho, Nek. Tampah ki lha apa mulih kok malah. Gak kuwi pamit, pamit mek sing di omah kok ya. Wis ya. Pesene mae. Oke, okay, senen kelo. Besti, oke okay, besti. Oke, okay. Nek lali aja senen ya. Bu arep njaluk beras piro? Kita buka. Buka unboxing. Unboxing. Mbak. Mbak. Unboxing rujak. Apa wis ditotoni kabeh aku tekan kono wis ditoto kok. Iya wis gak usah ngono paling. Enggak guys sudah pulang guys tekan kono wis jadi mbambur nih gue mbak cah ini. Nah udah kita agak nongcok kok sakit bar. Lu apa itu tekan so apa dong yang masa ini kok pirsa? Mbok sedino. Yo deh ini nongcok tapi bengi sebengi. Yang dikini es bar sunati kadang anak sing setengah hari bar jam 12 anak sing isuk nih bar. Nenek tamu nih serenak tekan ganggung gue pun. Tapi kita pak wes. Gue lah akan menit di sini. Ngeri. Enak buffer. Pak enak buffer yang ada piring modern. Mampu sabun itu kan? Iya, mampu sabun itu enak dapat dewek no. Bubur, merusak asal. Ngebungin ngebuat letah nom, dadah kenal. Ini jenang gitu. Oke, tapi bik jenang. Dadah enak. Jadi ini dek. Tapi garingnya apa, Mek? Kupuk. Dek, ini rantai puluran. Ora usum saiki nek jajanan tak tapi jajane jak akeh. Wis segone ora sadang guys. Iya ndelok iki. Apik kok, apik jeneng. Ini tak akeh.
Cara mulai ya jangan tahu po tempe po mie ngono pemirsa ngene iki wis dienggo mangan pendarat sing rewangan di sambeli nanti gue mangan ya pitik akeh paling aku iki bismillah kok ketok enak yo jajane akeh berarti iki lho kowe biasane nek menurut ngono iki pemirsa nek wonge jajane sak idek ya nek gawe mantu boleh mau kerupuk tok cak ngono wis ada di papan jajane wong tuku iki berarti jajane jek akeh. Ada jajanan bungkus itu. Berarti kita ngene iki, kerupuk ngene iki tak mbek ngene iki tak wis biasane rene tek pantek berang-berang. Tamune apa kok mbek ngene. Adene aku ora arah kok, ora aku iki ning jero. Pokoke pemirsa, aku iki cara menawa wong yo. Jajan iki tak akehi. Kok dadi aku nyinggahno sak kresek abang iki setengah-setengah kok nggo rinjinge penerat ngono apa jenenge njobo wis entek kabeh resik pokoke aku. Tapi ngono kuwi jenenge tamune wangi nek jajan entek. Ngono iki aku singgahno, iki Mbah sing nggo ember sesuk. Wong kok Mbah am jajan entek. Jajan sing kanggo singgahan iki tak tokno nya Mbah nggo isi ember pokoke kabeh ratakno ngono. Lho Mbah. Tapi ati yo cuma ambil. Oke, lah, cukup mau nembak nih ya? Enggak, enggak. Katanya 20 kilo tak gawe 5 kilo tak ler isu unik 5 kilo ngger emang tak celuk tak kon gak ngler no. Jadi kayak gini ringkas dong saya ini cara mana penak tuh kuah es cuma nah udah aku rasa aku kayak orang rinjeng bang dalam rinjeng no seng mentah no empat jam lagi sih bang apa ya lah pokoknya akhir nih jajanan nak jadi main kukurang. Aku gak mau ngomong. Kene iki. Wis dadi jaman dhisik. Heeh. Wong lanang ben kuwi nganti esuk kae. Apa nek wae masih Pak Idan blegedu. Banjir kadroe lho jam 12 bengi nek tekan nganti esuk kadroe. Wis sampe nek wae ya ngono. Ewah kowe ya ora udan tapi bar temu. Dan langsung banjir lho tak. Nek ewah Pak Ima salah sampe lho tendang bedek. Nek ati ini mau ya ya, aku di bak guys. Lu aku nek ke ping nek ke. Aku ini anu pembekan. Nek ewah duwe kok duwe wit gedang dhewe ya. Kurang 10 hari nek gedangku tak potok tak gawe keripik dhewe pemirsa. Tenan kuwi. Heeh, ngene. Kowe kok mbalek ngono tak kene yang ngono.
wis mateng kripike. Nek pertulo bareng-bareng nek kripik ngene nang kan. Zaman saiki ya wegah. Di zaman dhisik ki nek ewah seminggu sak urunge wis do mendarat 7 dino. Yo, aku gawe dhewe ora pendarat, maksudnya tak otot. Iki lho, Mbah. Kok mau gawe dhewe kok pinter ngono. Kan iki gawe kripik pedang kadang nek gak iso. Masak gak iso. Padahal wonge sembarang kali iso, tapi masak kedang gak iso. Mbah Yami ya yo apa-apa iso masak kedang gak iso. Sarapan pembindu enggak apa apaan kok mangan anu kok maksudnya sebar kok nek cek tanang gawe ini ya gak ngene wah kok kok mangannya mau bareng Mbak Dame terus anu mau Mbak Baje paling rapat ditinggal sekolah terus buah sih ini kita mau ngayak nekin beliang-beliang cek ini kan turu vertigo paling masa angin bang ini sore jadi kelama sih gage-gage jadi maha angin jadi aku ya pernah ngomong loro ternyata tak keroi wongnya gak gelem berarti keroi mbak jawabnya mau mbak hape paling sakit lah tak keroi mau wongnya gak betah loro kok guys, wis bar mangan ini tak anget aja sih terus tak tok gula siji mi siji ya kupuk kupuk belum pernah yang sijinan belum wajib bubur pernah entah mak bubur nek pejaluk yus paronan eh iya kok aku tak mangan tape guys ini ada tape ada tape apanya enak ya lawak kisah tape nih tapenya manis tau seperti saya asik jenang jadain ini aku gak roh jadain putih enak sih memang tapi aku mek garing aku raro no. Lo wegi tapi nih walah manis sekali tapi ini kayak telung aku udah sering ini jadi tapi ini dipahal lagi ada sak mengulon orang gak tapi ini entah paling masa? Kayaknya gak bisa ngulon kayaknya kok so kayak ini ya? Biasanya tekok ya? Tipi-tipi biasanya kayak aku malah ngerti ini entah paling gak ngerti gimana ya semula Podam wi lho, iki lek anggenku ember kuwi senek jenenge lipah ra ngarah kleru. Kiki ember hadiah kok guys lomba nek nane, narsih rene. Nggih, kok ana dhewean. Paling entek materi pak e apa paling dhuwit panen. Wis iki nane. Nek gak dik ngibar entuk bantuan, ki lho jupuk wehno putuku ngono. Wes pemirsa kita udah dikasih rewani jangan lupa like komen dan subscribe buat jual di subscribe di bawah kalian aja skipin terus. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya aku kata nutuli grup dan. Iya terakhir ya.